Danya. Ah, Danya. Danya yang anakku. Topine Danya. Aeng macan. Macan opo? Aeng serigala. Eh? Serigala. Aeng serigala. Eh! Woi wong telu. Sopo? Eh sopo kok malah tekon? Woi ngerti ra? Ora, saya ombo sikilku iki. Kepleset ya. Eh, lari lu larang. Iki Kang Mas. Kang Mas sopo? Lari ya, Mas. Ya. Kok saged dados kados ngaten? Iki mau bar nyampluk takhir. Eh, aja rono-rono ora ning saweran rene wae. Aku arep nonton Topra. Kang Mas Banca. Doyo, Kamas Doyo, Kamas Doyo, Dir Kadir, oh, jenenge Kadir, celok Kadir, Kadir ngopo, aku Dudu Doyo, jenengku Parto, Parto, Parto sopo, Parto Kromo, yaaah, niki pripun niki. Kang Mas Bancak kados-kados ngaten niku pripun? Kowe iki sapa kok wani-wani? Pet. Eling, emut-emut. Wes, aja sesak. Aja sesak. Apa kuwi bojomu mbok cedhaki? Oh, rikala semanten pinanggih kalan kula. Perkawis Jala Sutra. Jala Sutra rikala semanten pedhot. Lah ingkang medhotaken menika Kang Mas Doyo. Lajeng Kang Mas Doyok dumiginipun pejah. Kamangka sinten sing kamon kang medhotaken ijolipun nyawa. Kang Mas Doyok pejah nanging Kang Mas Bancak menika mboten nrimakaken peras menika. Napa? Aja bali banter. Perkawis kados niki. Sih, hei, aja banter-banter. Anakku arep turu. Napa nggih kebanteran sing mikir napa pripun? Kakang Doyok. Iki ana ngene iki barang iki nggo apa iki? Iki apa iki? Kang goreng. Wah, dipangan enak lho iki. Kuwi jenenge YouTube. YouTube. YouTube kuwi panganan apa? YouTube kuwi adine Yutun. Aku luwe. Masalah aku ngaku kene iki ngopo? Pancenan niku kok kados pundi to, Kang Mas? Dimas Suryanata, Dimas Kalang, Dimas Kasatrian. Lah kok padha keklumpukan iki enten napa? Kakang Doyo. Nggih, dalem. Kok kados tiyang edan tinabuhan? Keguyonan turut dalan mung kak ijenan. Nggih. Enten no. Remuk ati kula. Wis. Yang mana yang menyakitimu, Kakanda? Bukan wanita yang menyakitiku. Lah sapa? Laki-laki. Malah medeni. Napa sampean sakniki soto? Kok soto kuwi? Lah jare lanang karo lanang niku rak sotomu. Boten ngeten le, Dimas. Panji Suryanata. Nggih, nggih, Bu. Sik kula tak guwang plastik niki sik. Bu titip nggih, Bu, mengke, Bu. Nggih. Niki kula niku lara ati kula mergo nalika semanten Dimas Panji Kasatrian menika negakaken kalian Kang Mas Bancak. Kang Mas Bancak sampun niku sampun mati. Sing ngomong sinten? Kula. Kang Mas Bancak mati. Napa panjenengan pirsa kunarpanipun Kakang Bancak? Pau sing nalika mlebu ten segara niku pun kintir banyu. Kula ngertos saking katebian ndasipun menika ketatap watu. Duwur, tertamtu pecah polonipun Kakang Bancak. Kok panjenengan mestekke niku napa sampean sing gawe urip? Boten. Boten.
mila kakang yen durung ngerti wujud lan sak nyatane ampun nganti panjenengan menika ngendika sing ora-ora. Lah ning panyawang kula ngoten niku di mas. Niki ngeten. Nggih. Sampai tu Tresno kalian kakang baca. Tresno. Niki mergo negara Jenggala rusak. Nggih, geger. Negari Jenggala rusak. Yen saestu panjenengan menika tu Tresno kalian kakang baca, panjenengan tentremaken negari Jenggala rumiyin ing mangkenipun kula ingkang badhe manggihaken kakang Bancak lan Jaya. Oh, sagah kaya ngoten. Kula kedah nindakaken menapa? Ngrampungi tiyang ingkang damel risak ing Jenggala. Oh, ngaten. Nggih. Sendika dawuh. Naminipun Panji Remeng-Remeng. Panji Remeng. Oh, Panji Remeng. Oh, Panji Remeng. Oke. Okay. Ah. Padhe kula patih. Monggo kula dorongaken. Ayo Mas Kalang teko katuan. Jangan mati. Maju. Orang-orang yang aku bakal mundur sama cak. Menungso. Pawongan sing tak goleki kuwi wong sing gawe geger Jenggala kene yo sing metu nemoni aku kok malah cik wawa cik wawa yo so kok culantong apa maksudmu? Sapa? Kowe iku lho sapa? Lah wong pengen ngerti jenenge kok ora ngerti iki aku nesu. Aku nesu. Oh, dadi kowe kongkonane wong Jenggala. Serayaning wong-wong Jenggala kanggo madange pedhut sing hangeli mengi Jenggala. Nengu sop. Aku Jenggandi. Sopo? Jenggandi. Oh, yen ngono padha, kowe bakal tanding karo. Kowe sing arep dadi wong Senopati Jenggala. Har. Kentong di ngepruk dasmu ya pecah no ngopo. Tau. Jim Kartubi. Apa kepikirane? Kak. Wis jerman gedine semene ora iso mencolot kok aku. Ini ya malah pedot jolone. Aku dudu Spiderman. Kasper. Kasper iki hantu. Kowe hantu. Arep wong ngongkon salat kuwi dosa apa ora? Wong ngongkon salat kuwi dosa apa ora? Dosa apa ora? Jawaban. Dosa. Lo kakang bangsa, kowe iki urip kakang. Thank you.
Kanjeng Sekar Taji. Kang Mas. Kowe iki ono ngendi wae? Lah aku didosta lho Kang Mas. Kowe dicolong. Iya. Sing nyolong kowe sapa wong? Sing nyolong kowe sapa? Sing nyolong iki. Iki. Sertifikatmu rumah samu iki mbok padake apa? Sampan ki wis rasah ngapusi. Aku ki wis ngerti. Sampan ki sapa aku wis ngerti. Ndak ngapusi barang. Bancak sengengis. Kuwi ya Kakang Bancak Sugudel ya kuwi. Su to. Su kuwi luweh. Gudel kuwi telek dadi. Dadi gudel sing luweh. Iki. Wadi iki adimu iki. Adi. Adi. Apa yo aku iki koyo ngene wajahku sumo. Sapa jenenge? Terbang kok tipe negara. Adi curiga noto. Enten nopo? Sampeyan ku ijo neko-neko lho dadakan. Suwun sewu. Aja sewu, 500 bae. Oh iya, iya wis. Agune piye? Eh. Jala sutra. Lah yo jala sutra. Nek kumrite jala sutra. Eh. Nek sutra tok jebol niku pot. Kakang Bayu. Mriki-mriki Kakang Doyok di mau. Iya, iya. Kakang Bancak, Kakang Doyok. Dalem Asmara Bang. Eh, koyo gagas anake popo iki lho, dawuhe Dimas Suryanata. Estunipun ingkang lepat menika Senes Inu Kertopati. Ajeng. Wedok ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong iki meneng ase. Nyok munyuk. Rampung kese. Nyok munyuk. Aku ki jenesu. Lah iya, nesu etuk ning aja latah. Latah kok ora muni iku. Iso dudu ngono ki ngopo? Aku ngerti karepmu kowe ki arep mar dadi greget saut, ning malah dadi mlenyek tak kandhani. Ngono ki ora usah latah. Emosi kok latah ki ngopo? Ah, galak malah medeni. Oh.
Kakang Bancak, Kakang Doyok. Nggih. Estunipun ingkang lepat menika panjenengan sak kalih. Kok saged kula? Nggih. Menawi ing ngajeng ndika ngendika, aku anak sing tuwa dhewe. Geneo panjenengan ora wicaksana ngadepi kahanan sing kaya ngono. Maksudipun? Nah, apa ta? Tipun menika masalah. Masalah niku kudu diproses. Sampeyan iki ya lucu. Tipo. Iki tipo. Kakang Bancak, Kakang Doyok, Dinokerto Wati. Nggih. Tembungku ngarep mono mung mbok tampa kanthi welahan. Liripun ana tembung kuwi di Surasa. Apa kok karping tembung kuwi mau? Iki penerangan lho. Sing dikarepke Kang Mas niku iki lapang genahan. Wigati, iki wigati. Wigati. Ora kena disaruwus. Sopo sing nyaruwus? Cikem. Ya ya semoro, Bang. Nggih, kula kan. Rupamu kaya tengkorak ngono, Mas Moro bangun. Tembung kuwe ngarep. Jala sutra yen pedhot ijole nyau. Kuwi temene mono mung tembung sanepan. Liripun kados pundi? Apa ta aku duwe weca sing kaya ngono? Aku butuhake karukunan antaraning Jenggala Kediri lan Ngurawan. Kapan tuh tak balang serandal loh. Lah perkara kuwi aku rek sing jelaske mergo aku dikongkon karo Billy. Nah. Iku kenapa ki ora jelas. Hei. Apa-apa sampean wong tuwa terus aku ora karo sampean. Hei. Omong sampean cuit ngono kuwi. Oh, omong apa? Tok-tok sesuk-sesuk dodro. Jangan! Menang! Hei! Kirek! Menang pasal kono! Rontenan yang benang sutra, kuwi ndak umpama ake negara Jenggala Kediri Ngurawan. Salah sini pun. Yang nganti pedot, tali ning jala utawa roncen ning benang iki mau pedhot. Kuwi bebasan bakal nuwahke darjah antaraning Kediri Jenggala lan Ngurawan. Yen tuwuh darjah pedhot anggone kekadangan nuwuhake bebanten pati kang ora sithik. Mula sira calone bakal ngerat pradata ana ing Jenggala. Sira kudu ngadeg ana tengah-tengah ngadil. Ana perkara apa wae kudu mbok adepi kanthi wicaksana. Aja grusa-grusu nibakake paukuman marang wong kang durung mesti salah. Yen ton Jenggala Ngurawan lan Kediri kuwi rukun nuhake kasantosan. Ing kono ora bakal digempil dening negara-negara liya. Mula sing ati-ati. Ing tembe sira ngrat pradata ana ing Jenggala kudu wicaksana kanthi berbudi bawa laksana.
ninting wis kabing perkawis aja gampang mutus saking perkawis. Kakang Bandak lan Kakang Dul. Nggih, dawuh. Piye? Dikalih ingkang kepareng ngembani sedaya putra ing Jenggala. Dika kekalih ingkang momong Jenggala, Kediri lan Murawat. Panjenengan kedah saged wicaksana. Nyuraos kahanan ingkang lumampah. Sampun ngantos grusang. Tundhon wekasanipun badhe kasluruh, badhe risak. Jenggala, Murawat lan Kediri. Anjen kula pamomong kurang niku pripun? Kula kudu dadi ratu kalah karo adi. Lah perkara nyuwake kaya ngono kok nyawa kula kangge totoan. Menika perkawis kadonyan. Nanging taline ngraos boten perkawis menika. Cih. Sendika. Monggo kula aturi momong sedaya para putra panji. Murawan Jenggala lan Kediri. Nggih. Kula sanajan to ugi putra Jenggala, kula sampun boten nengenaken dumateng kebiaring kadunyan. Kula trima dadi pendhita. Sami kalian dika. Kang Mas Suridono. Kula ingkang lepat jalaran rikala semanten kula ingkang kirang tanggap dumateng napa ingkang panjenengan paring dawuhaken dumateng kula. Ngantos kula pantun mejahi dumateng Kakang Doyok. Tujune aku ora mati. Nggih. Wis, mumpun. Kakang Doyok, mila menika kula badhe nyuwun pangapunten dumateng panjenengan. Yo, pinaleki. Kula niku wis serius drama. Lho sampean kok yo celelekane karepe sampean. Aja ngesito, Dik. Sampean ora dinesoni ora iso serius. Kowe ngomong jangan jadi ya, jangan. Jangan, Bro. Kau orang so mati sebabnya ngopo? Sebabnya lengah kuat. Bisa ngomong biar ngecok. Milo, poro kandang sedoyo. Nggih. Perkawis menika. Kapan demo wonten samudra ning pangaktami. Sampun ngantos tinar buko perkawis. Perkawis ingkang sampun lumampah. Monggo samyon dadosaken karukunan. Tiga, tiga nipun negari. Nggih, sendiri kau dawuh. Monggo samyo gembul bujo. Wonten ing ngarep Gus Win. Ayo. Monggo kula dherekaken.